budaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Sih kalau sono Gusti ingkang mudhen dumati mugi tansah kapadhadhakaken dumateng para panjenengan sami. Dumateng para kiai alim ulama sesepuh saha binisepuh ingkang hambek ing pepoyaning kautaman. Para pamong pangembating praja miwah Royagung ingkang satuhu kinurmatan. Para pandemen panturangga ulung kakung samutri ingkang winengku ing Suka Basuki. Sumangga sesarengan amuji syukur wonten ngarsipun Gusti ingkang Maha Welas awit saking kanugrahanipun ingkang tansah winahya hangayomi kahyuananing lahir lan batin sumrambah ing samudayanipun. Mugi kepareng kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedhah dumateng kita lan kita ajeng-ajeng sapatipun ing benjang yaumul qiyamah. Allahumma amin. Prawu sagunging para lenggah atur kawinana bilih sowan kula sakanca sarombongan wonten ing dalu menika nuwun inggih ngemban dawuh penyanipun Bapak Sunardi ingkang wonten ing rikelenggan punika kagungan hajat lan yen nggih menika syukuran bilih menapa panjenenganipun Bapak Sunardi ndhawuhaken ingkang putra katemben kemawon inggih menika Mbak Tita pikantuk panjenenganipun Kakang Mas Soni. Mugi-mugi kemanten kekalih anggenipun gebir wonten ing samudraning bebrayan mugi tansah pinanggih kabegjan kamulyan lan ugi mugi panjenenganipun kemanten kekalih anggenipun gebir wonten samudraning bebrayan mugi enggal pikantuk momongan pikantuk putra putri ingkang soleh lan solehah. Allahumma amin. Lan dumateng panjenenganipun Bapak Sunardi sakeluarga mugi panjenenganipun wiwit ing medal punika ngantos lamunipun tansah pinanggih kabegjan kamulyan pikantuk rejeki ingkang kathah rejeki ingkang barokah. Allahumma amin. Lan ingkang baku malih mugi panjenenganipun Bapak Sunardi lan panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten inggih menika panggenan mugi tansah pikantuk kenikmatan wonten ing donya ugi kenikmatan wonten yaumul qiyamah. Allahumma amin. Prawu sageng merenggah ing mriki kawula pinaka sesulih saking keluarga besar Jarane Trangga Ulung nyuwun agung isih samudra pangesami mbok bilih anggennya atur panglipur wonten ngarsa panjenengan wonten kekiranganipun wonten kekilapanipun lan ugi kula pribadi mbok bilih wonten tumpang sohipun anggen kawula matur kula nyuwun agung isih samudra pangasami jenang sela sesundiran wonten lepat kula nyuwun pangapura mbok bilih makaten menggaing saking kawula wondene adicara jaranan kawiwitan sak sampunipun panjenenganipun Bapak Sunardi ngaturaken cempeti dumateng pelaku jaranan utawi pelaku ingkang badhe hangai jediban
Sumangga kita amirsani ngantos sampurnaning pasugatan. Nuwun. Monggo Bapak Sunardi katuran tindak wonten sasana panggung. Wonten ing praja minangka pambukaning pagdaran ing dalu menika
tanding yudha mring mami sigra waspadakno apa kang kawis kara ya iku kasekten mami mergane lena kawit bantene bumi Ha ha ha!